Tunggal anggam katur pajaran sedaya andum basuki. Biyen sapa sing marai wekasane teko baling jani, sapa boyo titipeni ing tembene yen padha menangi. Apa dikira wong kuwi salawase takon etipeni, munda dino munda sasi suwe suwe ketika pancen eti rembulan yen dakeri bareng wanci bang wetan ganti warani. Dikandani dituturi mung emane pertili pulo-pulo wes pinesti sak banjure mong andung kasuki. Sopo sing marai wekasane teko baling jani, sopo boyo titipeni ing tembene yen podo menangi. Apa dikira wong kuwi salawase katon etipeni, munda dino munda sasi suwe suwe ketika kini pancen
bidadari. Ganti warni dikandani dituturi mong emane pinesti sabanjure mong andung basuki.